Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa alihi wa ashabihi ahli sidki wal wafa ma ba'd. Fala hawla wala quwata illa billahil alil azim. Wonten ngarsanipun Al-Habibain Syarifain Al-Habib Husain bin Ali Al-Muhdar wal Habib Hafid bin Husain Al-Habsyi. Mugi-mugi Allah paring panjang umur fi sihatin afiyah dados tumbale amadul ard utami teng tulung agung menika. Para ulama, para kiai, para masyayikh, aimatul khususiyah, para punyai, ugi panjenenganipun Romo Kiai Haji Anang Muhsin wa ahli baitih, keluarga besar Al-Fatahiyah, Kiai Abdul Halim Mustafa PCNU dan seluruh jajaran pengurus PCNU yang berkenan dawuh, Bapak pejabat pemerintah TNI, Sipil, Polri, Bapak Bupati atau yang mewakili wakilnya. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kula niki rumaos kedosan sangat kalih Kiai Anang Muhsin. Wonten kabar ibunipun kabundut kula baca takziah. Tapi namung transfer salat gaib kalih tahlil di setiap Senin ajek kula niki merangkum daftar amwatul muslimin. Kula jak sareng-sareng teng jamaah khususi salat gaib lan tahlil. Ketika levelnya masih level 5 niku natos sak folio niku bencekap almarhum fulan, almarhumah fulana, terus sampai saniki alhamdulillah grafiknya menurun, grafik kematian. Tinggal kadang-kadang loro telu, muga-muga kabeh selamat. Kalau dinten Ahad Kiai Anang Muhsin rawuh dateng panggenan kawula, kadek ya ora petuk pisan. Kula nembe dugi king kedinding persis tengah jam kali persis niku jadwal ngaos kula. Iki kula ngaos sak kuat-kuate padahal ngantuk pol. Bar ngaos langsung pamitan kali ibune cacah, wis aja mbok ganggu. Aku wis oleh diskon salatku mergo wis jam takdim ngene. Surabaya kadek tancap gas sampai tengah maghrib. Begitu bangun niku dikandani kabari Kiai Anang Muhsin, Masya Allah. Lah kowe kok mengiyakan aku tengah sakmono iki kadung ditimbalin yang majelis Sunan Giri Gresik nggih virtual modelipun sampai kula kabeh ngisi acara. Kula matur virtual iki mungkin kula wedi lek ujug-ujug kena rombongan ke Tulungagung teng Gresik aja ngomong kula, mungkin lek dosa kula niki. Aku mboten ngomong sampeyan niki rahasia niki. Niku majelis setiap ahad malam terakhir bulan Rabiul Awal niku majelis akbar Khol Sunan Raden Ainul Yakin Sunan Giri. Karena niki dereng dibuka secara formal namung virtual. Alhamdulillah wingi nane niku di WA kalih Mas Fatoni niki acarane katosipun ngendikaken Kiai Abdul Hakim dari tempat 1 hijrah ke tempat 2, hijrah ke tempat 3 sampai kok nyebloke kok neng miren iki piye iki. Terus lajeng pun dawuh Mas Praton iki, lagi aku padahal yo utang gak iso nyaur karo Kiai Anang tanggal 30, lah kok malah mbok kon yang miren iki. Iku kek malah tombok aku ngono. Nggih, mugi-mugi hikmah niku minangka al-arwah junudun mujannadah. Wa ma ta'aruf wa ikhtalaf wa ma tanakar ikhtalaf. Nek panjenengan kokono niku dikumpul ning Allah. Masya duduk sanak kadang kita kumpul. Muga-muga kumpul fid-din wa dunyal akhirah di bawah payung bendera baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kula ajeng mulai ngaos niki nggih bingung. Iki mulaine kaum muludan apa khol, apa manakib, apa hari santri. Sing tamong niki bingung dhewe-dhewe.
manakib pun dititake kali Anak Mohsin. Kula nambah sedhik mongki. Zaman rumiyin kita natos mireng ada namanya perang salib. Tahun pinten gitu ya. Ratusan tahun umat Islam terbunuh. Ngantos lahir seorang raja namanya Salahuddin Al-Ayyubi. Niku menang terus kali dan sakit nggawe masjid di Turki sana. Niku jan sakti betul. Lajeng dipun tangleti sampeyan niku sakti iki lek golek jimat kondi. Miren. Pring petuk. Ternyata beliau itu menceritakan, aku iku nalika isih bayi dipun dawuhi kang ibunipun karo ibuku digendong disowake dateng Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Diusap langsung dari sakti Mandra Kumara. Niku cek kelas-kelas wali. Setunggal malih Kyai Anang niki maulid plus manakib plus maulid. Wonten ing halaman 98 ada seorang namanya Khalifah. Soro saniki ngesak dhuwure bupati. Napa gubernur napa pokoke dhuwur, sak dhuwure niku pun ketu. Namine Al-Imam Mustanjid Billah Abul Mudzaffar. Seorang Raja Abul Mudzaffar itu pertama kali yang menggagas ada haflah ihtifalan hailan bi maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejarah menceritakan pertama kali wong sing gawe maulid besar-besaran level kenegaraan adalah Raja Abul Mudzaffar. Kitabe catatannya Bapak kula niku kan tulisan ada seorang cucune wong sing tau hadir nengone peringatan maulid niki lembleh wedhus 5.000. Halo niki wau pinten? Pitik 10.000 dan masih banyak itu belum, Masya Allah. Ngapunten Pak Sekjam, itu pakai APBN. Niki sejarah masalah kula omong ki. Ning sing jenenge khalifah, ngapunten. Niku suwiji dina pengen nyedhek teng kiai. Kiai ini waktu niku Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Lenggowo lesowan kiai niku nggawa tas kresek. Malah kantong niku metu kresek. Isine malan fi asrtakiyat malah 10 kantong niki sing nggawa ki 10 pelayan. Dadi wong siji nggawa sak kantong digawa sowan ning Syekh Abdul Qadir Jailani. Krana Syekh Abdul Qadir ki ya alim ya wali ya. Kantong niku diperes metu gedhe. Iki lho wong lek dadi khalifah mesti rezekine campuran, iya pajeke wong sawah, iya pajeke ngujang dan yang lain-lain. Ngantos peresane toya darah itu mengalir dari banjir besar. Teng alinea terakhir ngantos iki dawuh Syekh Abdul Qadir, laula hurmatut tisalihi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la taruktut dama yang sila mangsili. Kok umpama Syekh Abdul Hasan Abdul Mudzaffar ki enggak pernah gawe peringatan maulid besar-besaran, getih sing mil tak jarne ben mengenang rumahnya. Krono tahu ngurmati dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atus mekaten keramatipun. Jadi niki manakib plus maulid. Dan kelasnya masih tawasuli kawula kula jenengan sedaya teng kelas wali. Tentu minggat teng Kanjeng Nabi. Iki ana cerita ana nabi tawasul karo nggone wali. Kula wangsuli malih. Nabi tawasul dengan tempatnya seorang wali, tek waline wedok pisan.
Lanjut. Kula niki lek pas ngaji ngeten iki roh jenengan nyawang kresek wis piye ngono men. Iya kono lah kene. Santapan rohani terus jasmani ini uruk. Guyon. Kula yakin mangke Pak Anang mesti double salah. Duki pundi wae. Ana Nabi Zakaria alaihissalam. Nabi Zakaria itu termasuk prajurite Pak Imron sebelum dadi nubuah. Imron niku bapake Dewi Maryam, ibune Kanjeng Nabi Isa. Pak Imron itu kepala takmir Masjidil Aqsa, sesepuh yang dituakan di sana. Bunyai Imron, Mbah Maryam itu masya Allah abidah zahidah, sampai nazar ya Allah ini nazar tulir rahmani saat terusé. Kula mangkelit pun paring anak, badhe kula khidmahke, kula suwitake ngabdi teng Masjidil Aqsa. Ndilalah metu anak kuwi wedok, dan di tengah-tengah itu Mbah Imron kapundhut rumiyin, maka Bu Maryam rondo duwe kok nggih kok Maryam buke Maryam mandur nggih ibuke Maryam itu akhirnya rondo Pak Imron gadah putra nak Mbah Putih wedok jenenge Dewi Maryam niki bingung sing ngopeni. Akhirnya wis aku khidmah karo Mbah Imron kita openane ngantos diundi wakafalaha Zakaria. Al-Qur'an sing dawuh undian itu keluar mengkerucut datang seorang Zakaria sing dilelah Zakaria itu masih sepupu kali pokoknya mboten batal mahram, mboten batal wudu. Karo Mbah Zakaria niki diopeni ditelekin jero masjid. Nek jero masjid ana kamar sing kamar iki dalane khusus munggah pondok. Tidak ada yang bisa masuk kamar itu kejaba Maryam dan Mbah Zakaria setiap hari. Angin esuk dikarib maring dahar kullama dakhala 'alaiha Zakaria wajada indaha rizqa. Esuk diaturi sarapan, ternyata sarapan sing diatur ke Mbah Zakaria itu masih diungkuli, di sana sudah ada yang lebih VIP. Sore ya ngono, enggak usume anggur metu anggur, enggak musim apel metu apel. Ngantos Mbah Zakaria itu bingung, anna laki hadza. Iki piye kon ndi olehmu? Qalat hiya min indillah. Niki rezeki kang ning ngarsa Allah taala. Yarzuqu may yasha terus kula mboten apal ayate. Allah paring rezeki datang tiyang sing dikersake tanpa hisab. Berarti di tempat yang nggih semet di Mbah Maryam ibadah teng Allah sing dhewe niku saged ada kiriman makanan dari surga dibawa oleh malaikat. Cerita yang lain bahwa ketika itu Zakaria sendiri gak ada problem. Ngapunten Pak Anang niki ditakni kronologi ayat ke. Muga-muga Pak Anang ndang putra nggih. Nabi Zakaria ki gak duwe anak. Wis sepuh kepengin duwe generasi nyuwun teng Allah gak dijabah, belum diijabahi. Seketika krono pingin di putra hunalika da'a Zakaria rabbah. Di tempat itu Nabi Zakaria nyuwun teng Allah taala, ndonga nyuwun teng Allah taala, Rabbi hajli minas sholihin nggih. Pokoke nyuwun anak. Diijabahi duwe anak jenenge Yahya. Akhirnya Nabi Yahya bin Zakaria, kemudian zaman kesugengane Yahya kali Nabi Isa itu sezaman. Tritone ana nabi tawasul karo nggone wali. Tutu waline lho iki. Krana Nabi Zakaria meyakini tempatnya Maryam itu tempat lalu lalangnya malaikat pembawa rahmat, utusannya Allah ning kene iki. Aku tak kene iki golek nggon. Kula nyen teng mriki Al-Fatimiyah iki nggih muga-muga tawasul sedaya hajatipun dipun kabul kene Allah SWT. Napa malih sing kita gawa niku Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu kados sing ngendikake Pak Kiai Anang wau. Menawi kemudian menceritakan Maulid Nabi. Sedaya kitab-kitab Maulid niku pada akhirnya
Iki mesti landing. Kula neliti ada dua. Lase kathah liyane sing kula jumpa lan sing kula gadah 6 kali. Syekh Abdurrahman At-Taibai, Kailal Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Maulid Sibtud Duror, Maulid Tiba. Teng TNT tiba iki moro-moro klembreh. Wa ma asa ayyuqala fi mautihi fi maulidi man wasahul Quran wa ardu an fadaili Taurat wal Injil waz Zabur wal Furqan. Dawi pun saat tiba apa daya kita ini, tidak ini apa-apa nih. Kok ceritanya Kanjeng Nabi? Wong Al-Quran wis cerita, wong Taurat wis cerita, wong Zabur wis cerita. Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Sahib Sibtud Duror sing mahal kiami kita pakai ini di akhir maulidnya dawuh kamulat mahasinuhu falau ahdatsana lil badri inda tamamihi lam yuhsafi wa ala tafannuni wasifihi biwasfih yafnaz zamanu wa fihi ma lam yusafi. Ring cerita menungso mulai Nabi Adam karo Adam Malik karo Pak Malik iki sampai tak terus ila yaumil kiamah dengan model dan model apapun cerita ini Nabi Malik wis entek, kiamat wis entek, ceritanya yang Nabi entek. Ketika kita di mana-mana peringatan maulid ini kan kudu enek yang kita tarik dalam manah kula lampingan sedaya. Kayak apa bolak-balik mulutan tapi nggak meningkat. Ngapunten iki nuturi awak kula dhewe. Dereke para ahli teori kudu ana sing jenenge 3 ta. Awas lho nggih, nek manani beda lho nggih. 3 ta napa? Harta, tahta. Nek aku seneng aku. Mungkin tidak munafik loh ya. Wong jeng Nabi mau dawuh kok khutbah nikah hubbiba ilayya min dunyakum nisa adibu wajulat qurratun salah. 3 tatang niki sing cara ukuran sufi setunggal ta'alluq. Kita tangaluk teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ta'alluq teng Kanjeng Syekh Abdul Qadir, ta'alluq teng para guru-guru kita sedaya. Gandol dengan usaha napa sing kita gandoli rohaniyah beliau-beliau dengan mengamalkan ajaran dan napa tarbiyah beliau. Niki peringatan hari santri. Para simbah-simbah guru kula nggih, guru niki anang. Kula sebut Sayyidil Marhum wal Mardi anhu Mbah Ki Abdul Karim Pondok Lirboyo sing muassis babat bibit Lirboyo itu Mbah Ki Abdul Karim, biyen sadurunge haji namanya Mbah Manap. Itu dalam butiran doa sampai wafat niku kepengin diakoni dongane ya Allah kula pengin diakoni dadi santrine Mbah Khalil Bangkalan. Iki Mbah Manap Lirboyo itu loh. Betapa hebatnya nilai santri. Pramila nek padha maca salat mesti enek Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Alihi itu santri, ashab itu santri. Maka para sahabat tengene masjid Madinah niku ana namine as-sufah. Rada mburine makom Kanjeng Rasul kula apal kula retane padahal niku mestine nggih lore, mergo lek salat teng Madinah kan wajib ngidul. Nah kula paham tuh mangkat ning kaya ning miren ning tadi pangamat kula ning niku teng mburine tadi teng oleh lore niku ana badukan cilik niku teng sufah. Niku pondoke para sahabat sing langsung ngudi ilmu teng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepala pondoke jenenge Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah niku sampai le semangat belajar niku sampai sabukan niku jerone sabuk duwe watu ben sarunge ndak melorot. Mergo sakit ndak enek isine weteng niki. Beda karo sing ngomong. Niki malah ndak sedeng sarunge. Kula namun derek Gus Jali ngaten iki.
Ashabus Sufah santri. Dene santri iki Syekh Abdul Qadir Jailani bertanggung jawab. Ta'alluq hubungan gadah ruhaniyah sing ya ta'allaq muga-muga khol niki majelis niki iso ta'alluq teng Mbah Fatah, Mbah Khabir ngatos apa inggil. Ta'alluq dateng guru kita Romo Ahmad Shalih sudah pasti. Itu ajarane para sepuh untuk mengangkat menjunjung tinggi haibah dan martabat para sepuh niku. Makanya kalau saniki saya ini kadang-kadang metu gampang ngamukan kalau Pak Hakim. Lek Pak Hakim dilokne wong ben. Tapi ketika Mbah Hasyim Asy'ari dilokne cancut tali wondo, Pak. Cancute kiai nggih namung dalil. Al-intihad ala syar. Membangkitkan kejelekan itu perbuatan jelek. Ini sampai ndadekke sudane mahabbah kula teng para orang-orang itu sing dosa dhek itu aku. Niki kudu dijaga bareng-bareng. Mbah Hasyim itu minangka simbole Syekh Khalil Bangkalan sampai neblok nelir boy itu kan Mbah Hasyim. Mbah Manap niku mondok teng ngene Mbah Bangkalan. Kali Mbah Bangkalan didhawuhi bantunen Hasyim Asy'ari. Mampir teng Tepireng namung 6 tahun. Iki panang. Namung 6 tahun bagiane kon goleki kitab. Ana masail teko niki Mbah hukumi vaksin pripun. Mbah Hasyim Mbah Manap diberkahi delok kitab ning kae halaman fakir temu. Niku namung 6 tahun. Jadi wong ngalim yo enek emper lah. Di samping mengriadoe luar biasa pun. Kudu ta'alluq sing nomor loro takhalluq gawe pakerti kaya pakertine sing kita dereki. Ya ilmu, ya akhlak, ya hormat dateng tiyang sepah. Ya birrul walidain, ya masyaallah amal sing apik. Nek wis loro ta'alluq, takhalluq dilakoni bareng-bareng insyaallah dari tahakkuk menyatu dengan para hamba-hamba Allah yang soleh. Kula mboten dawa-dawa terakhir. Nek wis ngeten iki munggah grade satu lagi yang namanya istiqomah. Permohonan doa itu istiqomah, tapi kudu terselip ada kebimbangan gek diterima apa enggak. Lek Allah mohon nrimo mergo tapi atine awake dhewe iki penuh noda dan dosa. Kok gek-gek kene ngoyo lan ndonga enggak diterima kaya jan tapi nggih mantep mawon nggih, tetep mantep. Dari kegampangan ini para ulama-ulama sufi dawuhi ada yang namanya ar-raja wal khauf. Harapan atas rahmati Allah ning ora oleh napa jenenge lepas kudu dibarengi karo khauf engko gek-gek awakku iki enggak pas lek ibadah. Pramila solusine nderek bimbingane para guru-guru yang sudah punya jam terbang jejak digital yang baik. Untuk derek para gurunya lagi santri ini sapa munggah malih ngantos Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada akhirnya Rasulullah Habibi kula niki nate dipun dungengi Al Habib almarhum Habib Thahir bin Abdul Ghaf. Ya ndak dongeng pribadi kula teng ada waktu sarasian di Bogor. Fadilai yang istiqomah tapi harus ada yang namanya khauf. Tenggene Bogor itu ada seorang Habib Al-Qutub Sahibul Maqam Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas radhiyallahu anhu wardah. Habib Abdullah bin Muhsin itu wong sing masyaallah sakhawah lumoh banget. Lek enek majlis niki wajib mbeleh wedhus nasi kebuli dan ndak pernah ada proposal. Metu dhewe. Suwi dina keadaan kang rawuh kali persiapan belakang tidak sama. Mang lek mbeleh wedhus ping sakmene tapi sing rawuh kok sakmene sing bingung lah bangsane Tony kolek ki cukup ndak ngono ta. Niki
Panitia lang bisi Habib, gimana ini tamunya banyak sekali persiapan belakang. Ya Allah ya Rabbak. Selani pangeran we. Acara selesai, para hadirin di bawah untuk tenang sawatawis nggak lingkaran. Habib ini buka kamar. Ternyata di situ ada tumpuan talam sing ndak karu-karuan akeh. Panitia itu bingung dewi. Beb keng pundi niki? Iki kiriman ke Sultanul Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Kula niki bayangke waktu itu JNE belum lahir. Lho kok iso? Nah, niki ceritane Bib Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Garis lain. Suatu ketika ada tamu yang tidak banyak. Tamu ini mau sak mobil mungkin, sak Innova, nek usah PCNO Tulungagung rawuh sowan teng Habib ini. Habib ora perintah. Datang bulan sing biasa mbeleh wedhus. Boleh wedhus. Nggih Bib, dibeleh. Cik ngenak-ngenaki jagungan tamu sowan teng Habib. Iki si tukang beleh iki mlayu sowan Habib tergopoh-gopoh karo wedi banget. Ngapunten Bib. Kula mbeleh wedhus dadak kemanian Bib. Napa kemanian? Pokoknya kemanian nggih, paham nggih? Jadi ndak mati niki ndak beres, Pak. Nangis. Habibe diaturi niku malah nangis, Pak. Sing tukang beleh tambah bingung. Wah, iki aku salah iki. Akhirnya si tukang beleh matur nggih pun Bib, kula tak wangsul tak pados modal tengene mbok kula. Kula nggih nyauri wedhus jenengan sing mati. Dudu kuwi fulan. Sing tak tangisi ku siji tok. Sampeyan ku wis ahli mbeleh wedhus, ngono jek iso kemanikan. Apakah seorang ahli itu dapat dijamin keselamatannya? Lemu istiqomah zikir, lemu istiqomah istighosah. Kalau tidak dibarengi dengan maunah dari Allah Subhanahu wa taala sing kita suwun. Pramila kegampangan inilah harus ada diselip teng manah kita sedaya. Tapi kudu ditumpai malih dengan rahmat Allah sing jembar. Lihat bimbingan para guru-guru kita insyaallah. Hadis rahmat niku sing luwih hebat. Ana wong sing masyaallah semo 5, lek perlu malah mau 15. Wis barang pokoke M ki tamat pokoke. Suwi dina oleh hidayah Allah taala badi budal tobat. Dia niku enggak ada rekor tau mateni wong ping 99 ngoten nggih. Budal tobat golek ustad, ndilah ustad iki garis keras, Pak. Pak Ustadz, orang seperti saya ini apa ya bisa diterima ya tobatnya? Saya sudah pernah membunuh orang 99 orang. Tadi wis tahun tek nyawa 99. Pak Ustadz garis keras, ndak iso kowe iki 99 yo tobat. Daripada gak iso ya dia berada gantung dikenepi 100. Ustadz pati tek. Muga-muga sing mireng radio nggih. Mboten ngantuk. Akhirnya budal malih golek ustad sing liya. Petuk anak buah Ki Hakim Mustafa. Toleran. Rahmatan lil alamin. Pak Kiai kula badhe matur wong kaya kula niki nate mateni wong 100 apa ya iso tobat. Wo. Wa rahmatullahi wasi'ah. Inna rahmat rabbi. Pokoknya jembar banget rahmat Allah. Wis saiki budal ngaji ae ning miren. Insyaallah muga ditulung Allah. Dilalah cek teko Boyolangu wis kedisan tekone malaikat Israil. Halo? Engko jumule sing dhisik sapa engko? Wis kedisan tekone malaikat Israil. Mati. Lho nalika fulan sing budal tobat yang miren mati ki sing repot duduk mudin, Pak. Malaikat Basul Masail. Antarane malaikatul azab wa malaikatur rahmah. Ngendikane malaikatul azab iki bagi aku nyawa 100 dah. Jile bagian merahmat iki wis niat. Tujuannya neng miran arep tobat arep ngaji. Maka dua malaikat pun langsung lapor teng Allah Rabbul Izzah. Ya Rabb panjenengan ngudanani
pirsa mireng napa sing kula bahsul masail nih kali kanca kula malaikat kali niki. Keputusan final wonten ngarsa panjenengan ya Allah. Gusti Allah perintah dengan manual dan syariah wis muduna nggawa meteran. Ukuran dari TKP itu ke zona rahmat lebih jauh mana dengan zona azab. Nah, tengiki baru ada khilafan. Riwayat sing sanes dawuhe luwih cedhek zona rahmat. Maka diampuni oleh Allah. Orang sing diteke Allah ngungkret bumi. Niki enten riwayat ngoten. Bumine diungkret sing jenenge azabe rada adoh cedhek rahmate. Kamangka kula yakin bahwa masjid ini rahmat tok. Allahumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.